semisal dalam kondisi wudu utawa kan wudu Mas ya, dalam kondisi wudu utawa pahalul qiyam. Kan kadang wudu kan posisi nyiram muka kan merem. Nah ketika merem ini ki sekejap ngono iku ketok Romo ya Hamid ngono wis. Dalam kondisi senyum. Ya itu kebenarannya ya, kebenarannya. Apakah sampean mari omongan ambek kancane atau kesampean ngurungokno narasumber iki mang sampean cerita sehingga sampean di tengah-tengah itu ingin wudu lagi sampean pejamkan mata ada sosok waliyullah kan ngono ah. Itu enggak bener, itu jenenge angen-angen. Kalau sampean awal duduk jebret ya duduk jebret cuma yang sampean baca ayat-ayat Allah tidak mendengarkan cerita ceramah atau sama teman-teman sampean iki mau terus sampean batal. Sampean wudu dhewe, sampean dalam wudu keadaan melek ini ada sosok, maka kan gak jelas. Oh iya. Maka sampean tambah merem ngene, ya jelas. Ya itu bener. Oh, jadi duduk efek doktrin. Itu duduk efek doktrin, duduk efek angen-angen. Oke. Lah lek sadurunge ngono, mari cerita mari ngono. Iku akhirnya ya dadi angen-angen termasuk kumpulan jamaah-jamaah yang menamakan torekot ya, wis kaya ngene iki. Iku sampean sebelum kholwa ya. Sebelum kholwa sampean tak ceritani. Aku biyen iki ya mursid pribumi yang terpolusi oleh gen-gen jahiliyah mempertuhankan diri bahasanya. Dengan nemplek nang perilaku Rasulullah termasuk apa kholwa. Nah itu ya. Sampean tak ceritani. Sampean kholwa telung dina mlebu nang kono. Aku biyen kepethuk Allah melalui guruku. Lah iki kan gurumu. Lah iki lho hati-hati bahasa ngene. Iki gurumu. Dadi engko sampean lek kholwa di kono kudune kok kepethuk gurumu. Aku iki mursyidmu, aku iki gurumu, aku ngetno kon iki nang Allah ngono. Ah iku hati-hati iki doktrin pembodohan termasuk mursyid ajaran mursyid pribumi sebenarnya terkotori oleh gen jahiliyah Ba'alawi. Caranya seperti ini. Nah ini kan wis angen-angen sampean. Setelah itu sampean wis tak doktrin tak ceritani aku binah guruku tawadhu, aku kholwa, engko kepethuk Allah nang kono melalui fisike guru. Kuwi gurune iki urip sik doyan badhok. Pantes ta ngomong ngono lah iku. Karena sampean manut sampean apa mlebu kholwa. Akhirnya iki ajaran sesat yang mengambil hitamkan Rasulullah. Mlebu sampean wirid kan ngono. Akhire kata gurune sampean yo. Wetok karena sebelum masuk sudah didoktrin. Mari ngono metu wis sampean 3 dina. Ayo cerita nek kono. Kula sampean pengen amalan sampean kula lampahi terus kula enten sosok ngoten. Kok kadose sosoke niku mukake jenengan. Wah bangga di atiku. Setan iki asline. Iki sing garai pribumi Indonesia ada ajaran mursyid. Sesungguhnya mursyid ya Rasulullah. Keperluan Rasulullah enggak zamane Rasulullah. Ya apa? Lek sampean sing bener ya. Iki mang wis ajaran sesat wis ya. Sampai ketemu mukaku. Karena aku ngaku-ngaku itu aja. Akhirnya sampai terjadi seperti itu aku bangga. Dung aku nang ya Allah. Ya Allah, apakah yang kau berikan kepadaku? Aku sudah mengantarkan makhlukmu untuk mengenalmu. Maka terjadi mbok kaya emas, mbok kaya arse Allah, mbok kaya apa kan ngono. Padahal setan, laknatullah. Karena tujuannya sudah berubah dengan yang keasliannya yang dibawa Rasulullah. Nah itu melalui ajaran mursyid. Aku gak percaya mursyid. Keyakinan saya, keimanan saya serahkan pada Allah. Saya diberitahu hanya Rasulullah yang bisa seperti itu. Nah itu apa meneh sik urip. Lah lek wis mati iku kendakku aja metu ikon iso dadi pengantar nang aku. Iku wis mati wadatul wujud iku perintah Allah langsung. Lah lek urip ngene wong tak kandhani bisa. Nah, maka keasliannya yang agama Islam niku kalau kholwa gak usah ngomong apa-apa. Kholwa demi Allah mlebu wis apa sing sampean lakoni iki kono. Dene-dene keimanan iki lek ancene nang Allah diukur mentok kepethuk Rasulullah.
bisa nyeritakno Rasulullah. Wong gak urip di zamane Rasulullah. Tapi sampean dikei nang Allah diridani dengan perjalanan kholwat tadi yang haknya Allah. Itu pedokno. Lek anjene mentok keimanan nih. Mingkane keimanan rada mudhun, ya kepethuk Sayyidina Ali. Mudhun maneh, misalnya mudhun maneh ya kepethuk sahabat-sahabat liyane termasuk ya khalifah iku. Termasuk kepethuk waliullah wahdatul wujud. Nah, iki sing iso keturunan datang Allah, mengenalkan Allah. Lek sik urip pembohong goro apa. Kula pun tahu rusak-rusak keimanan kula nggih ngoten niku. Kula ngeten-ngeten tapi keimanan kula musuh-musuh teng lebet hati, rusak keimananku. Ya iku mang sing diceritakno. Kan biasane cara. Ora cerita. Kula kepanggih Rasulullah. Kapan kon urip kon zaman Rasulullah? Iki gurumu iki ngeten. Dadi kok wong kesetanan sak temenan enggak jadi setan. Ngaku-ngaku Tuhan awake, tapi berkedok Rasulullah. Iki setan aja awake, rusak. Dadi wong sak bendere iku tanpa ada doktrina menjalankan perintah Allah melalui cerita Rasulullah kholwah niku sing iso cerita tentang Rasulullah gak iso lah. Iya. Karena kalau memang keasliannya di situ sampean bisa. Kula kepanggih Rasulullah. Misale takon ya, lek gurune sak bener bijaksana hake Allah. Gak kepengin diakoni, gak kepengin kok iki, gak kelompokan Islam ini. Kula kepanggih Rasulullah alhamdulillah terus pundi ra wajahipun Rasulullah wajah. Cerita sampean ini karena sudah ngalami sang guru ini. Ya iki sing bener. Mau diamu. Oh. Diamu, kapan kono urip di zaman Rasulullah, kepethuk Rasulullah iki gurumu iki wahdatul wujudmu. Iki sing ngenelno nang pangeran. Luput masih kepethuk kalau goroi. Nah niku Mas Wahid kebenarannya kalau hake Allah yang menyampaikan narasumbernya tidak ada tujuan apa-apa, ngene iku hake Allah sak benere. Lek sing enten tujuane napa-napa kepengin diakui, ngene iku wau. Cukup. Emang pantun.